Cipta Budaya. Ayo le. Ayo Girnanda sing hati-hati Girne. Lalu kau sesarankan Oka. Ayo Cah Bagus. Bocah Bagus Cipta Budaya lho iki maneh. Go. Om. Ba. Ho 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 ho. Hai. Loh. Wah, ayo. Om. Sasarankan turung gong ireng Cipta Budaya mang weh. Moga-moga acara pinarak dulur-dulur para rawuh para penonton. Yuk. Wes. Nah, ayo nih. Yuk. Nah. Oh. Ayo lo. Ayo. Sing hati-hati sesarengan nakal yo karo Nadia Cipta Budaya lho maneh. Ayo, osya, ayo, oh, ana meneh wong iki yo. Ya iki. Wah, sing ditenteni man wae. Wah, kesit-kesit maneh. Oh, lah. Oh, ya. Hey, ho.
Kanca-kanca Anggita Nada Mas Toyo matur nuwun rawuh. Hoi. Oh. Hei. A. Ha ho. Hei. Yo. Ha. No. Ha hei. He. A. Ge. A. Hop. Da. Yo. Bebarengan putra wayang cipta budaya. Ayo Mas Kris. Mas Putut. Bose Nyuwijaya Run.
nuwun. Kanca-kanca katepi dawuh monggo winaras. Om. Prana mrene dadi wong rang duwe sayang grapya uripe mung ikran atine langsa siniyasa padha lolo gawe betik tinapa sare bejane awakku jadi trimo atuk nugroho ayo ayo lo padha sing ati-ati para prajurit Cipta Budaya. Pradokga senggak sesautan mreraga swasana genira padha ambeksa embeber endahe sarnino swantara wis rinakit tembang ngiringi gangsa lan kembuli rampak semagi panjukiti saya angawe-awe ingkang samya mulat bisa seneng ati monggo Pak Joko kalian lasis tari sapu
dulu tari sapu tari sapu tari yang indah. Ayo li oka sing sesar goyangane. Kita iki yoga to Mas Toyo. Aku arep yoga lali. Hae. Hoa. Hae. Hoa. Hae. Hoa. Hae. Hoa. Hae. Hoa. Yuk. Lah. He. Lo. He. Lo. He. Lo. Ana lagu gelo. Ini. Semakin lama kamu tambah cantik. Aduh. Ini. Hadiah loh. Asik. Ha. Thank you.
Mas mboten Mi. Oh, kesel. Rumahsaku ki lek rekon. Iki masih mboten mi. Lah pripun to Patris mengge. Ya bener takoni sampean ki ya bener. Mas sampean mboten mimik dhisik to. Iki lek sampean ngepost ngene kan ya di mii apa. Oh, ngoten di mii. Oh, di mii riyen. Mii apa jaluke apa tekonono mah jaluk pop es. Jaluk susu napa pop es napa napa banyu jaluk pop putih. es. Apa jaluk susu Es teler, napa es teler, napa es cendol. Kathah nggih Patris. Oke. Iki es telere ready to? Iki bakul es teler perwakilan maju ke sini. Perwakilan. Oh. Lanjut nggih Patris. Oke. Kaya ngene lelakonku ingin ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kalo ati sawase. Para nyata para wadya emang sahing jurit tumandang makarya embebar seni cipta budaya tanjut kaliwondo ambangun budaya ayo ker yuk sing ati-ati waspada lawan wah, lah iki kang dadi pemusuh kuat. Sopo waspada layan panjang darbe watak satriya maju siji-siji yo rek. Op. Para nyata para wadya emang sing jurit tumandang karya embebar seni cipta budaya tanjut kaliwondo ambangun budaya
ambangun budaya warga. Budaya kandut tali wanda ambangun budaya Dakno kira para satriya-satriya ya. Jawahe pun terang nggih muga-muga terang ya, Mas. Asane para dulur-dulur ingkang pirsani, Mas. Iya. Op. Was kepara nyata para wedya emang sahing jurit tumandang makarya babar seni cipta budaya candut tali wanda ambangun budaya ayo loke padha sing ati-ati sing cilik ampar sing cilik sing dewasa gamar sing dewasa ya mar rinonde kancane lo kancane ayo maju siji-siji mengger ayo diaturke kaya ngopo Pak diaturke ya wah mati dening aku lan dalek wah cipta lho maneh terus ayo leka oka sing ati-ati le wah sing duwe bagus cipta ya maneh nah iya oh nah ya